Mbak, Eh, kok itu ngersiin ndok gede-gede ini ki ndok apa iki? ndokmu piye? Ketoke ndokan iki mas gobel. Apa? Ya siletmu no. Oh, durian kok ya ndok. Iki ndok to, Cah? Lho, Ndok matamu kuwi. Iki durian teman-teman. Tak niru bisa kowe to. Oh, durian kok ndok. lho guys. Mbak aku goreng nasi siji ya, Mbak. Apa? Goreng nasi siji. Goreng kesitok kan kali teh. Ku panganem. Oh alah, kok itu ndok ngene-ngene iki kok iki mana apa iki? Kewan masak. Durian ndak ndok. Ora goblok-goblok. Tapi apa jenenge? Duren. Apa? Duren. Duren. Matane mingkem, cangkeme mingkem, ora gelem leren. Jenenge duren. Oh, alah. Duren kuwi jenenge teman-teman. Kudu ndok ya, Mbak? Hah? Kudu ndok to? Kudu ndok. Kudu. Duren.